Babar blas eling panggonan nginduwer latah ngayo cesak wetan gantor sing kondang dikaplek lanti wol watu lintang apa watu ngapur babakan seni ojo maitu akeh sing kondang akeh sing misuwur keraton meron lampuku iku kabeh papan wisata dik saking apa wati apa cekake ora bakal kuciwa sinden mas jatilani jatilan rias turangga muda iwul mas gono kita pasti ulen aku ora ngibul Sari Nandi Putri Sari Nandi Putri Sari Nandi Putri Suri Pepujaan Dewi Pujaan Dewi Tiap hari Sang Dewi menari diiringi lagu Sari Nandi kok eloke baderna nadi apa iya kon wedhus ana kuburan eloke prawan saiki durung adoh ton jadilan Lha apa iya menyang Solo payunge ilang tuku lenga botole keri dadi rono ojo sumelang rapayu rapi melu sing nyanyi apa iya manik kok Cerik luri selendangnya abang selendang abang maton kayu Tokayojo lirak lirik resik oke abang sapa kuwi sing dilirik hae ireng motore kandeng kowe mrene tak supirane kasupirane kadung seneng aja mandeng golek ana hae ana nganti omahe dalan gunung kok lunyu tenan bangko sore tak arukane bocah gunung kok ayu tenan bangko sore tak rembugane la ikan cucu temani di laut ikan cucu temani di laut kena ombak bergoyang guntur andeng-andengan di atas mulut andeng-andengan di atas mulut kau dipandang muda kepencut
Ikan cucut mandi di laut, ikan cucut mandi di laut, kena ombak bergoyang buntut, adeng-adeng di atas mulut, adeng-adeng di atas mulut, kau dipandang udah kepindah. Lure lane songo, lure ulane songo, najan cilik buntute dongo. Yen tok lirik sekira-kira, yen tok lirik sekira-kira, sing dilirik ora rumangsa. Yo. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, karena ku dibawa ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh yeah, la, oi. La. Yeah. HI
terketuk indah sepanjang hari yang melintasi silih berganti mengenang susah hati patah ingat zaman berpisah kekasih pergi sehingga kini belum kembali biar jembatan merah adanya patah aku pun bersumpah akan ku nanti dia di sini bertemu lagi. Nyos selendang oh selendang maya Selendang maya yang dipakai anak gadis kesayangan dicium pipi dibelai dikasih sayang oh maya hidung mancung rambutnya dibelai maya solera oh solera anak yang manis
Lho ya. Yo. Oh ya. E o e. Iya. Ha e e. Iya. Ha e e. Iya. Ha e e. Iya. Wis. Oh ya. Harum manis, harum manis, harum manis, gulane Jawa. Itu ireng manis, itu ireng manis, ireng manis, duwe sapa. Ireng potore kajet, kanane tidak kira. Yen tak seneng lojo mung paket, golek opo Yo yo. Oh ya, yuk. Lalu ya. Oh ya. Oh ya. Yuk. Iya. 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 Oh ya. Oh ya. Lure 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 olane sowo. Lure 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 olane sowo. Raja cilik butute toko. Ya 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 ya. Yani yani ya. Flow. Or. Ya Iya. ya Iya. ya Iya. ya Iya. Ya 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 ya. Lulus. Wah. Oh. Iya. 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 Oh ya. Lulus. Waru doyong neng pinggir kali. Cari pamine jagong diateni ora bali-bali. Nanging ember iki wontengan lungguh jejer utama kangen. Oh ya. Oh ya. Ya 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 ya. Oh ya. Oh ya. Iya. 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 Oh. Yo ya. Yuk. Ono kan. Oh ya. Yuk.
Dạ ô Dạ dứt dứt ôi Dứa vô Dạ hứa hứa Dạ ê ê ê ê ê ê ê ê ê ôi ê ôi ê ôi ê ôi ồ ồ Lơ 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 Dứa ôi Hả ý ô hứa Dạ hứa Dạ hứa Dạ hứa Dạ Hả ý hứa Dạ Hả ý lơ lơ ê ôi dứt ôi hiếu dạ hay à ê chọn hi dạ à ô dạ ôi hơi sướng luôn hít hò dứt ôi à dứt hít ê hít ôi hít ôi hít ôi hít ê ê ê ê ôi à ôi à ôi à ayo ayo ôi ôi Ý Dạ Ý Dạ ya jalan iya iya oh ya ôi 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 Dứa slow slow Hả ý hứa Dạ slow Dạ lơ slow Dạ hứa hứa Dạ hứa Dạ ô hứa Dạ ôi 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 lơ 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 ôi ya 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 ha hứa ôi ôi con trở vậy coi Cao tạ
Dos. Ya, yuk. Gendenan. Salto. Ucul-ucul. Iya, nyata kayak tak selino. Piye? Siapa? Lili oh. Oh, cah cilik-cilik ya, Bang. Oh, ditutuk payung me. Pom. Piye? Hah? Ibu-ibu go payung. Heeh. Awas. Bar kodok ya kowe, Pong. Ora apa-apa. Golek sing go pijet no. Pong. Eh. Wis. Ora fokus ya Pak Bur. Ora fokus aja iki. Jam malam yo, jam malam. Alah. Ayo nang BI jam malam. Sabar. Mau wegah. Oh, mau wegah. Kok kamu tuh mood swingnya itu ya ampun. Be. Iya. Ngono wet. Apa kuwi artine? Oh, ora ngono. Lah aku kira ngerti yo diajari to, ora usah marah-marah to. PAA. Oh, apa kuwi, Pong? Ngerti ra? Terus ya arep apa iki? Kualik. Yes. Podo jane. Pak Pur lho. Sik ngendika Pak Pur. Podo. Ayo. Kowe dihampirke lho. Arep dihampirke kayak mie ayam. Heeh lho, Pong. Heeh. Ayo. Ayo. Juga dong. Ibu kae. Lho kuwi. Salto. Oh, salto ini kudu mantep kok. Bismillah sik. Kok ndak kecedet meneh. Ayo, salto. Wih, iya. Apa? Ayo. Oh ya. Iya. Berdoa sih, ancang-ancang. Ora. Ngesir yang pojokan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya. Kan aku tadi sudah bilang kamu tuh berdoa dulu nanti kepleset. Lah piye? Yes.
Mbok ramah anake wong gila to. Heeh, wis niat ingsun, heeh. Mungkin yang ini ditutupi Miko ya. NTT Mas. Sawerane selak ilang kok. Salah berubah pikiran kok ibuke. Heeh lho, ayo. Kae motong le blonjo sesuk lho. Kuwi diuncali apa kuwi kae? Alhamdulillah ya Allah. Suguhane kuwi. Engko bulurah ya arep nyawer lho. Ayo, wis yo. Ah, Bulurah arep nyawer. ayo. Ayo kok. Ayo tambah. Sekarang ngemplong ya Pak Pur. Nganggo cangkem. Yuk. Boyas. Bola. Woi, ya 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 ya. Yo ya. Hoya, hoya. Oh ya. Ong. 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 Anake wong lho. Ayo, Dok, ayo. Langsung dono ya. Langsung. Langsung kae. Pop. Bulurah selarep kondur. Ayo. Selarep Apa? kondur kok. Langsung. Ayo. Hoya, siye. Ayo. Hoya, siye. Ora, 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 ora. Hoya. Iya. Oh ya ya. Lelelet ya. Tepuk tangannya mana ya? Ya. Iya. Kok kayak bulurah iki selak. Selak Bulurah. kondur. Mas. Bulurah gitu. Bulurah. Ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki rak 100 wong loro kaya. tandane pong. Kan biasane ya tepono jodene. Ana bulurah ya ana Pak Lurah ngono to. Iya. Heeh. Tangan kanan lurah 50 burung aku 50. Ayo. Ayo masa kalah karo sing delok. Ya toh. Jalukan Ya meneh. kae. Alhamdulillah garwane cair kae. bulurah ya. Kae Pak Lurah. Pak Lurah. Weh Pak Lurah. Weh tenan. Sopo to jenenge Lurah iki? Ayo lurah. Aku ora kenalan ya. Ibu Bu Erna. Salaman. Sopo iki Lurah jenenge? Ora Lurah iki ibu. Kayak garwane Bu Lurah. Weh. Kowe Ning iki ya omah bakul kaya ya. aja kaya ngono. Iya, Tenanan, administrasi. Lho Pak Babi ning nganti guyu kemekelen kuwi mburine. Pripun? Ana kok. Wah iki PR iki. Piye? Napa kok? Iki Nampani det 50. ora
Oh, 50.000. Heeh, dikon ngapa? Dikon ngapa? Kudu ngerti lurahe sapa. Nah. Wis mumet ra. Kusik-kusik tak takon wargane. Bu. Info sing ngerti jenenge lurahe tak nek 20.000. Ayo ngaco. Tenan ora iki? Pokok men dobdel ngono ae. Sing penting cair. Sik sapa iki wong Ah kene? dodolek ya cair lho. Sik wong kene endi iki? Tak takon sing nggawa payungmu lho mek cetok. Iya. Heeh, kae ngerti kae. Takonono. Coba, Kan mesti coba. wong kene kae mesti nggo payung. Coba golek info ya. Heeh, infone. Sopo? Sopo? Bu Warnati. Ae sitoke Awur. piye? Eh, Wariawati ki Tenanan apa? Mbak Waryawati. Wis piye to iki infone iki Dijelaske to, kurang wi. valid iki. Sano pulsamu entek. Sapa? Ernawati. Ayo. Ernawati. Nek Bapak Ernawati. Ora, nek Ernawati bapakne Enarwanto. wah, betul iki. Dadi 20.000 nggih jenengan ya, Pak. Wis cocok to. Wis lunas ya iki. Ah, gari golek nganu tambane. Oh to. Piye? Saiki wis ngerti to, Dok. Heeh. Neng yo ora muni rene-rene tandani ngono yo. Ora kudu kon golek ngerti dhewe ya. Lah saiki nganu wae. Ayo usaha ta ya. Dijempaleke gak dijogetke sikik ngono. Men seneng kok ya lurah iki. Ha iya. Seperti nambahi. Yo didoakan no, lak yo mau wis dikasih satu. Dongane piye, toh. Bang? Dongane Nah, aku sane piye? langsung Alfamart ngono ya. Al-Fatihah. Aja langsung Al-Fatihah to ya. Iya. Nek donga iki sing apik lingkuh kok piye ngono. Nggih, mugi-mugi Bu Ernawati. tengah kulo, Dok. Pulsane entek kok, Dok. Nggih, mugi-mugi Bu Ernawati panjang suswane. Yuswa apa suswa? Yuswa. Yuswane Nah, terus lancar rezekine. amin. Nggih kalih Bapak Ernawati nggih lancar rezekine. Ernawanto. Pak Budi kae jenenge. Oh, Pak Budi nggih lancar rezekine. Nggih sesuk dadi lurah meneh terus nanggap meneh. Amin. Sidane rasa. Ayo. Ora aku sinden ora metu udenmu kuwi mau. Pokoke nanggap rias turangga muda ki murah. Pinten Mas? Sak yuta. Nih, tenan ra iki? Oh, tenan DP-ne lho. Oh, DP-ne. DP-ne. Diangsur ora? Kurangane iki ya diangsur. Ngono. Yo jadi Yo, ansor. dilanjut ya. Nggih. Yo, dilanjut. Dilanjut. Oh ya. Oh ya. Yuk. Ayo. Ayo, yuk, ya. Oh ya. Hei, tepuk tangannya mana yo? Oh ya. Kayak gebelene mburi kae. Rupane. Kodok. Yuk. Aja nibani anakku lho. Coba. Yo. Horak, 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 horak. Hoi. Yuk, yuk. Oh ya.
Piye, Dok? Piye, Bang? Sing ndi? Detik mbok ngerti kowe saiki dudu sapa-sapaku mbok tolong aja terima ning ngarepku tangisanmu ngiliki aku marang cita masa lalu eling Allah mbiyen gawe aku hatiku Tutik mbok ngerti kowe saiki dudu sapa-sapaku Lho. aja sering ning ngarepku tangisanmu ngiliki aku marang cerita masa lalu tulung awakku biyen gawe tatu hatiku Wis, kena wis. Rempok ora kowe. Ora. Wah. Aja bakul jamu ya. Ayo. Wis ya. Wis. Wis yo Mas Kodok, Mas Ompong sudah ya. Ya, oke. Ayo pamit yo. Nggih, lera-lere ganti gawe. Isih nyambut gawe. Yo Mas yo, yuk.